Iya. Bawa kena kembang itu nek. Usul itu usul. Hah, usul. Anu, bawane saut-sautan karo Mas Gunawan, dadi ditanjake. Karo kae usul. Bawane Gunawan. Ayo, di kesempatan. Purwanto. Mas Pedro, Yun. sering anu nikah enten iklan. Apa? Saking Mas Dalan Harsito, assalamualaikum wilujeng dalu. Nggih. Sesayanipun, yang kepala nyuwun lagu kembang rawe, papunten sembah nyuwun. Bariki, usul. Bareng usul Mas. Sumber jaluk Ton. Masih sumpah-sumpah jaluk kawan jaluk pegang. pedal lho rek Pegang, ya, Bang. ora urung kincil jaluk sing gede kon tal Kontal. ayo mental kan lho mental Lakai. Pokok.
Umre. Sing kelangan jenengan. Jadi lagu sering mesti apa? Iya. Itu mangke kembangannya Ya kembangan ya. Sasaknya. asalnya. Belum gitu. Oh, imbangan. Oh iya. Tapi banyak cepate. Apa imbang toh? Oh, nek imbang apa? Sing lakon wani diwiranan. Itu mau aku lali tak mati saya seragen jual labuhan teh. Apa? Saben dino omongan gue. Tengkleng.
Rawe. Kembang rawe Pak Harsito niku wau. Yes. Layani. Ayo 3 menit. Banyak sekali. Apa itu? Monggo ndoro. Gandeng sampun cal. Terus pundi kabul usanipun. Kakang Semar sapandurat sadane kandian sabarku apa dene Rama Pandhi muga kakayono untang-untang ana kedadian kang dirisi mula saka kuwi ayo lumaku kok bisa ketemu pawon kang bakal gawe arane Gusti Dewi Indraprasta monggo kula dherekaken bumi goncang kanjeng langit kantong dari gering tanginan
sesuka menemukan mono yang kamu anggape dari itu pun suka satu kali main mono tidak hanya mono ada manjang tempat memanfaat tempat dari bentuk semua mono bangun Raden belum ikut saking negaranya Marto, namun anggenipun diwonten adari ngono. Lajeng padha menika ten yen Sumasani aku sok ngantasani. Aku Raden Kumbayana. Sejanipun kula badhe dhateng tanah Jawa. Dhateng tanah Jawa lajeng anggadhe kekarepan pundi. Apa sih? Kula anakmu takon opo kan badhe jamu sing penting kuwi tak ngene wae. Mengucapkan yang kerja nabi kalian kamu tersedia kami hantaran sopir kakek yang mau pukul derakan
sopo mau saja itu manungsa sabaike. Kok diputeng kok mawon. Oke kados pundi kedatosanipun. Ayo nek ono marang bali marang raja Ngastina. Kok deraken. Angin lunga ora kancane. Lah, arep satir sekti motor guna sesane terus bargo piletane. Sapa sing bisa nasihat besok bakal tak sritan. Yen lanang. Lho kusik-kusik. Yen lanjut. Wong ngeling kok ya. Kesusu menak pedang, nek ketumpak. Ya. Sapa sing bisa nyabrangi kaku? Sapa sing bisa nyabrangi aku? Kok bisa tekan tanah Jawa? Yen lanang tak pek sedulur Sinorwedi yen wandu. Ijol oke. Tak pembuka salon lho. Kamu pangdio bakal dadi bangun sering dikawal. Marahin mo sa
Boyono Nedya Kikuk. sare putri semini sang Tunan Muda jero ing peno sang Boyono kaya ketemu bidodari bidodari tansah ngamu putrane sang sikane putra Dewi Rutana kesiku dados udah jarang sembrani temanya saged dipunruwat rutat saking pauman sampun kagawa dening sang Boyono jero paling sang Boyono kuwi wonten kama ingkang muncrat saking Bogarbayu Boyono Rakapan sampun kepingin benawi yo jalan ngaturake bener tetampung dari besok ngaturane aku wis penting isi ndak bali yo aku selama nang proyek Pancol Radio oh lawang iki jalan wedok dulu bocah kata itu sumpane sang Boyono jalan wedok ning yo wis utang apa saking popo ingkang wonten sini dipun bila dipun ampun dening sang Tunan Muda pasono terus mboten guru mimpi masa mboten ya Dadi ngono dibujuri getisan somten sapa ya kowe jarang tidak baru ngatur parpun emang wonten wae kahanan kita rusak ora wonten bidodari saking kahanan betul sampun nang Jabal Bayu
terus udah sedari pola. Lani kok gowana. Lani kok terus tadi kok niko. Yo, ora apa-apa. Najan foto ning ayu ora apa-apa. Lah saiki banjur kuwi karo nggih. Kulo namung mangke bali titip anak kulo. Saipun nang jabang bayi. Kulo tani Hasuwa Suto Utomo. Hasuwa Suto Utomo iki Bambang Hasuwa jenenge dene jagat. Sekali jodoh sama sing gawe, ada awe-awe. Ya, aku bayar apa terus di jagat. Bayar pokoknya tanah Jawa kan kesipan ini. Sambil itu sang asuh kamu. Kue enggak, wajib tinggalmu yang pancol radio. Itu bangun dur makanya.
Yaki Gondomono wonten dawuh Koko Prabu anbani tiga rayipun Gondomono sarta ngadeg ning praja bingung rasane aja kok dawuh kang tangguh dene aku dadi patih nang negara Ngastina kok masih boleh Pancalanja sajane musuh piye Nggih, sapoipun menika wonten Kadipaten Gajahwuya. Wonten ing manahipun Patih Haryo Sengkuni ingkang takosa wonten mirang dhumateng kula. Kula ceklek tangan kula pejeng berapun lan kula idak-idak. Bocah pecah nang malah kula menika ing semuka dawa beli kula menika yang ikan boten gawe kamaksud dari Koko Prabu Pandhu Dewanata. Lah perkarane apa? Nalika semanten Patih Sengkuni menika ngajak dumateng pecah kula. Pramila nalika semanten wonten lalampahan ingkang dados kurbanipun arsipun panjenengan negari Ngastina musanipun tumpak cucuan nggih namung Haryo Suman kawonten ingkang kirang nginaki dening Yas Pramila kula sawetawis badhe sumene wonten Pancalanja yo nek mangkon coblak suwung yen tengkon tak mampu katunggung kudan Hãy subscribe
sing kalau dan kate yo ngono iku paunan ora tangwe adikku sebenarnya iya kakak berarti kowe kartu lho kakak iya tak tompo kowe semua para brojo awakmu nanti berkapan sik piye yo kakak kakak situ ado sapa ngakane aku bakal nek yenake apa bener kakak dadi lakoni panco radio hanya berarti bau bendo bukti bowo kajeng kelingan yo pancen manggoro nang salusanku muku saya borong panco radio aku golek ngajurit aku bajul di sedo dipek mantu ning panco radio kula sapa kuwi kene saiki sarana jeneng Citra rene Prabu Rela ora ngajar wah ini makane temu kowe iki dulurku kok sapa ngatasane baru dadi ratu kok datang nanggo panatan cepet ada dinku dadi bukti ya dinku bukti iya jadi neng kabeh iku ana panatane iki kaprajan iku ana pate ana temenggo sak barane tutup ngerti lah itu kan kabeh kraton panco radio lah kowe nek karo riyo lah kowe iki jeneng kakangku bae umur parah mesti bapak lali pancen mengko lapor poda
Tapi angga dekat terima kilo-kilo. Lu tadi ngomong kadang sarawan kami Munggoyono emangke sang goblok anggane aji pungkal bener labak nganoto pangan sendang bayu kacone nek kilo-kilo nedyo anepak suwe kanggo dados sikle tangan dari granuteng bukan sampai itu dari PC kemana rontak ranting ical jenis satrio ganti wong elek aduh besok matinya so tangan kawan dulu akan juga aku jauh bilang kakang dupoto yo kakang turun dalam pengadilan saya juga ini kan ngomong gitu waduh tantang kesaran itu mulai rusak seperti ini ya tapi ya bukan supaya bisa cuma doa nih antara Nistino Pancoladio Pandro Panggombaan Munggoyono gandeng jadi sero kapakan sih sedulur daging kulit mung pelangkung ora bener sapa kuwi sira tak wene bumi perdikan antarane Pancoladio Panggombaan Nistino Pandhawa Kuloso tak beli pertigaan tak jadi papan itu papan jadi soko limo
wae. Kamu sepak cilik niku lho mboten remen kali tunggaipun. Jadi yang bagus iki gane sampun dipun perso dening Taman Gondomono niku sampun bisa. Dikira rapali. Yo. Kabeh dari pesen jagat ayo nang ukuran didelok sok kendele kepiye. Pokoke kula nggih boten nika menawi Pandhawa nika urip nganti kepenak. Wong cakasane kok donya panget kepate. Harus seluruh iki mangke pratane sang Si Kumbayana. Iya pacet bener. Lengotolo kula Gunung Jawa Tunda tuti karo Bratasena mlebu
Utar Boseno. Saiki wose Kurawa butuhake ana nek ana ing Jaratunja. Ayo bayi paman. Nggih. Kula saged mlebet mendhet ponang Lisato. Aku kula dipun paring pasmite kali anak kula. Napa sampun dianak? Sampun. Nggih, kula badhe mendhet ponang bocah kacang komandono sang Kumbayono ingkang dagem pangawaneman kasih anggap sesuket kaya jongkari ingkang saged anggota poneng Lisato. Suara kemarin Kabupaten Kacau di pangkat sing murwak lawan aneh-aneh kan monggo kula dherekaken. Begawan Dono Cumondok wonten Padewan